ala Nabi Muhammad. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, andang wis kumandang wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe pangeran, salat dadi jagake agama, limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumaknina luwih sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar salat sayekti ngadokke tindak mungkar, magrib lan isya jangkeping prayugane ditambah salat sunahe, aja sembrono iku perintah agama, ngeling ana ning donya mung sedhela, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa, yen kepengin besok munggah swarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, adzan wis kumandang wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe pangeran, salat dadi jagake agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sempurna yen berjamaah. Subuh luhur
ning donya mung sedhela